Mas. Iki bangunan apa ya? Sik. Mudun sik. Sing endi sih? Sing iki. Alah, iki lah situs beteng. Oh. Nah, iki terkenal biyen iku peninggalan Raja Brawijaya V. Oh, ning Jember ono ya? Pokoknya tempatnya nang jero iki unik-unik kabeh. Mulai tekan kono sampai kono. Akeh situsnya. Oleh gak mlebu menjero, Mas? Ayo, langsung aja. Gulung. Nyapa. Aslinya iki bangunan apa sih, Mas? Sakjane biyen iki tempat perlindungan Raja Brawijaya V. Jadi semacam benteng pertahanan ngono. Jadi nang Jawa Timur iku akeh banget, Dek, situs-situs sejarah. Salah siji koleksi sing paling lengkap iku ana nang Museum Empu Tantular. Oh, ono apa ae, Mas? Koleksine ning Museum Puntantular. Nah, tak ceritani yo. Nang Museum Empu Tantular iku ana koleksi-koleksi etnografi kaya emas, geologi, biologi, numismatik, ambek seni rupa, Dek. Koleksi ndek Museum Empu Tantular iki lengkap, ana arca Ganesha, Siwa, Dewa, karo liya-liyane. Salah siji koleksi unggulane iku ana hiasan Garudia sing ditemukno ndek Kabupaten Kediri. Ndek sisi liyane ana lukisan-lukisan sing digawe mulai jaman biyen, terus topeng-topeng Malangan ambek sepeda motor uap teko Jerman. Nah, sing unik iku ana etalase gede sing isine batik-batik lengkap ambek informasi cara gawe batik tradisional. Jadi kayak ngono Museum Empu Tantular iku. Gak pengen rono ta? Iya, ayo Mas, kapan? Masya Allah. Dek. Mbok, endi wong iki? Tak kei siji permintaan. Marandangan. Nah, aku pingin nore bahagia karo bojoku iki. Cuman iku. Ya iso gak? Cek gampange. Ayo deh ke museum.